Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi hari ini Pipin dan tukang lembur bos. Jadi ada kamar mandi ini 3 gitu. Bos lagi lembur. Wis bar berarti sak menit ya. Karena ngaji ya. Ngaji karo nanti wis ora lantai Nah adem lho ya iki. Oh, jadi awan akeh Lah ya nglembur bos iki lagi. Nah, maghrib bos wis adan. Ki wayahe salat. iki wayahe mangan. Wayahe mangan, Bin. Dadine wayahe mangan. Iki wayahe mangan, Bos. Wayahe mangan, Bin. Mangan sik. Lah iya to ke adan kae. Salat buat titip nang sabun. Salat. Sakon. Oh, salate ditempel sakon. Yo. Lah dosamu mbok kan titip nang sapa? Nah. Iso kok. Mbok go dhewe apa mbok titipno? Lah nek sakon pisan kok. Oh, kok iso lek sakon. Oh iya. Kok yo jajan. Kok enteng ngomong piye-piye enteng wae mbok titip nang sakon kabeh. Iki bos, wis jos iki pokoke. Jos ready pokoke. Pokoke. Mangan mul. Mangan sik mul. Wah istirahat sik mangan, rokokan, ngopi. Lah udan-udan mbok ombeni es to yo malah iki. Lah kopi wis enek yo ben kok. Oh. Wong gak gelem gorengane Oh, lah gorengane wong-wonge malah wegah gorengane. Kok iso? Larang sik mul, mangan sik mul istirahat. Lah iya kok yo. Sementengane sego. Kok yo larang mangan sik kok yo. Kok pecel abis, Bos. Ki kok langsung muncal. Langsung muncal. Lah iki kok gak iso suwi set to ngono iki. Apa? Cagak iki slider ngono kok garuk arep deblok lho. Ya sandek sagak wi apa to ya pepenek gocekane mau piye to? Ya dipasang gocekan to, kon masang mul. Ben kuat lho kok. Lha iki tak slider ngene lho, gredak ngidul lho. Ya wi ngor terus bilang wi Kok iso? sore kayak mendi ini kayak gorengan sama ini agak. Lah iki dadi nganu yo Ngomongi maksud barang nek muli gak gelem gorengan. tukang iki dhewe-dhewe yo mbok kayak gorengan mau demek. Ora maksud Kok iso kopi karo es wis cukup. No, Sendoke ngono. sendoke. Tak wae sendok loro. Nah, kalau ngono wis jan menak kuwi kok yo. Tak es. Ese gelem, gelem. Mokokne nyamikan apa lho. Percuma mul iki gak gelem. Lah wingi lha tukang gorengan sing mangan yo ora tukange to. Ya kaya aku barang iki to sing badok. Popot to. Kok iso? Pin doyan nak lek mule. Lah kan tukange gak gelem, timbane mubadir kan mubadir kan dipangan to. Oh iya. Biasa Joko rene. Nah. Malah Joko. Surabaya kerong teko kok Joko. Lah. Wong balung dibengi iso reneng kok. Kok iso? Sawegere mangane aku ngingeti Joko mangan sawegere. Ora iso lah. Lah tara tau mangan kok. Yo mangan. Lho, mangan iki ngene lho ya. Dek gak kaya ning omahe karo ngene wong liya ngono lho ya. Adus mati lampu e. Lah ya padha kae mati lampu. Karo ngadus. Angkel lem kae pas mati lampu e. Gak ro momonge mekan. Ben. Ngono Adus lho. engko ae sik. Adus engko ae kok. Bar adus salat, Bos. Heh? Bar adus salat. Lah meletek ta lemah. Tak wis salat. Yo salat ki kewajibane. Ora apa-apa kok yo. Ora. Masa tak kere guling. Alah, sliding ini lho. Goyang lho. Cagak iso goyang. Iku lak ada angin gede ukur ya bubul ora. Ora iki lho pemasangane iki lho. Piye to yo? Ya ora ono. Truk store iki lho. Sing iso tukange kuwi aku ki. Lho pengen nyek di. Kok masang ini. Lho pengen nyekno wae. Dipol berarti gak mbok anggap. Magrib sayang. Berarti gak mbok anggap tukang lho iki. Saya. Heh? Delut. Sayang. Gak mbok Ngeblok iki. Gak mbok anggap. Ngosek ya. Gak mbok anggap tukang lho. Dipol. Tukang wong kok. Dipol ki ya tukang tapi kan ngomong mesti kayu 3 meter 4 meter kuwi aja diketok sing dhuwur kuwi. Lah kok iso? Wis ben kok sak nganu apa iki? Aku ngomong kowe ben sak losne. Terus senge kurang piro? Engko kurang tak tokokno neh. Kuwi kan seng bekas. Oh. Enek 6 terus
kurang 3 gang. Oh sing bekas ki sing ngisor dhewe iki. Ya sing bekas iki diketok iki sing. Lah ya sing bekas sing diketok iki. Oh iki sing anyar. Nah, kon nambahi itu kok ana 3 gang. Terus kayune tambah piro Mas Di ya. Kayune wis tambah ana 3 kas. Oh 3 kas. 3 jadi kan 6 kayune langsung akhirnya tak tukokno neh. Kok ana kuwi ampere apa sok mben iki. Iki sok mben iki murdak tak kok senge tok ya. Dadi seng iki sok mben iki dibongkar kabeh. Ya terus? Sok mben kan lak wis enek temboke nganu kan kayu ngono kan numpak tembok. Oh iya wis. Jadi kan engko enek nganu. Berarti kok omahmu kene? Ya kene kan nggo pawon ngarep kene. Lah ya omahmu kene wates iki. Yo gandeng karo iki to rono, langsung rono. Paling teko BC wi. BC. Itu lho sapi tank kuwi. Pindah sapi tank barang kuwi. Wis sapi tank minggu mindah. Ganti to. Oh ganti. Diuruk. Dikuras, diguruk terus ganti ning sebelah kono. Oh sebelah kono pemindah. Soale kuwi engko posisi ning jero kamar bubuk kok sing sapi tank sing kuwi kok apa pas apa kuwi? Pas lop bubuh malahan mangakno kuwi aku sik. Lah iya. Nah, gak sepurang. Ora apa-apa nalon. Lah reji akeh bos PR mangakno. Lah mulai kapan iki? Alah, mbuh. Kuwi. Tukangmu sapa? Tukangmu iki lho. Lek mulai ben Yo. wong yo ijik garap kok sih. Lho lah ya lak wis prei. Ini kan ijik udan-udanan lek ya. Garap ya enak telak wis 3. Iya ngono lho. Ya ora apa-apa. Ngi lamun tuku ning ndi? Ning Telagan apa sapa? Ngene kulon dhewe kae. Iya. Ya, bar gule enak. Gule ya enak tuh, Yok. Tak celok akeh-akeh ro. Ternyata ora enak sing buka kok Telagan. Lah ro kok ramai mamai mampir. Paling dari bakul apa to? Endi to? Lho lho, Yok. Kuwi pitik Jawa. Lele terus nilai nang kuwi. Kuwi gone cah lor kali kuwi lho, anake Mbah Run. Kuwi sing anakne kok Puskesmas kae kuwi aku anggere mangane kono pitik Jawa. Pitik Jawa eneng piye to ben kuwi. Apa enak yo kuwi karo liyane no enak aku iso. Penyataan ngerti penyataan ora ben kaya bebek barang ngene lho Ben. Eneng kubis eneng apa-apane ngono lho Ben. Ngono lho Ben. Dadi ngono lho. Ini ngono to. Tukang cek mangan lereni serat. Pokoke nyantai magrib soalé ngono bos. Kok iso ngono iki piye to maksudnya iki kok iso Ya ngono ki ta ya leren lho yo. Iki kok yo aduh sih bengi gak apa-apa. apa-apa. Arek ngenati dinteni ora enek. Tak tinggal ndandakno kompor barang sampai Kok yo nglembur bos ki. Muga-muga wis pemasangan keramik tinggal sedikit bos. Mau karek apa ya wis jenenge? Dhuwure wi ngaci. Karo Pasang pintu karo ngenati wis cukup. Wis pokoke dumanae lho ndang cepet dadi. Muga-muga ben ndak kena dienggo. Isine kowe lho ya omahmu rong dadi WC iki wis kena mbunggo sok ben. Nek tapi banyune yo ora enek. Banyune wing nyembung paralon Lho, lah banyu gawean timbo sik sementara ra masalah. Yo iya to kebak kono jor kan pintu dipasang wis aman. Nek lawange dikancing lak yo wis kok. Lho, lah yo ngono lho yo wis. Ngene iki kan carane Delok proyek sik. penting wis dadi kok. Proyek kamar mandi sudah 100% oke ya Ki. 90 oke ya wis. 100% iki wis resmi. Yo, ki berarti 90% bos ya. Iki sudah wis bar. Sakmene, lha iki wis tempat-tempatnya wis oke, ngono yo. Wis 90% oke. Kok karo dijal. Kamar mandine proyeke. Wit le nyare le. Oh, Kok dibuka drone ndek iki. lah ya kok ngirit men to. Kok jan. Berarti kebel. Lemah penak kok. Kok jan. Wah, gayane. Lah ya. Ngono ndek inye gak Piye? cocok. Gayane. Ndek inye ngomong gak cocok lho, Lek. Tapi lah gaji duit apa disikat. Lah iya. Retek iya. Oh.
alah. Nah, wes kono lor vlog hari ini saya akhiri karena PYK 3 kamar mandi sudah 90%. Oke, jadi wes kono lor saya akhiri vlog hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.